hitungane yo cocokne Nek pas ringkel kae piye nek pas ringkel? Ya ampun nek kuwi ya ora. Kudune ngerti aja. Mas Urip. Mas Urip. Rin, Besok ini gimana apa, Mbak? kemis. Kemis apa? Iso aku. Pagi. Metu piro kemis lagi? Kemis piro? Metune piro, Mbak? Ya, dengan Apa kuwi? kemis 7. Kemis 8 karo 7. Pagi 4. Ya sesuk. Ora ora pon, 7 pon 7. 14. Sesuk 12. Dia tau nek sore. Wagene 4 karo 8. 12. Hitungan wong Jawa lho Rik. Lah iya ngono. Jawa. 12. Tungan Cina ya ora ngono kuwi. Sang tuang sang. Ora ana wong wujud pasaran 5 dina 7 14 pokoke taun 7. Moga hitungan, mau rungokno aja. Ayo nek menang wae. Kuwi digathoke meneh karo wong ninggal ngene iki. Enek 3 dina, enek 7 dina kuwi yo nganggo hitungan ora kurang gede. Lah iya no hitungan 3 karo 7 ra hitungan. Wis kena hitungan. Hitungan bener 3 7. Dina. Wis kita dihitung. 100 dina. Nganggo hitungan nganggo. Nek grendo ora nganggo. Enggak pisang pun enggak pindo, sak enteke. Urung masane ora ana hitungane. Ana wis entek terus piye? Hitungane piye entek? Entek ibu. Ya pokoke. Entek ku jenenge entek ya ora enek-enek. Terus hitungane piye? Ya hitungan lho entek iki. Wes hitungane wis entek iki bar yo kan. Nek yo jeneng nara. Nek hitungan ngono ki nganggo nek wong Jawa ya diperingati ngono teh. Diperingati 40 dina ya diperingati. 100 dina diperingati. Ora diperingati. Peringati. Peringati yo nganggo pacara, Mbak. Pembubaran bendera. Nek sembrono sembarang. Iki hitungan wong Jawa ya tenanan yo. Ngene yo ora meringati yo enak. Ngene, Mbak. Yo enek wae ngono kan kemampuane Lah iya. wonge. Dadi kan kari wonge dhewe. Nek wonge ora kemampuane gur tekan setitik apa ya arep ngeden. Ora kemampuan. Tambahane wong itu kan bacaan dhewe ora salah kemampuan. Jadi kepercayaannya gitu. Ora masalah ngono. Kemampuane yo an. Kemampuane iki nek arep Mampu ora ngene yo enek kok bacaan dhewe. meriah nek meringati dimeriahke nek ora enek-enek tenan apa. Enek-enek. Iya. Maksud iki yo enek sing wong meringati enek sing ora ana. Nek masalah duwe orane meringati sing gedhe cilik iki kuwi sing meringati. Enek sing meringati enek sing ora mesti ngono. Kan aliran ke titik pasane kan beda. Yo MTA Muhammadiyah kan yo ora meringati, ora meringati. Ora enek. Itu telu ki ra enek, telu pitu apa iki? 7 dina, 3 dina. 40 ra enek. Ora enek nih. Ngono lho Pak Sir. Kok masalah orang duwe. Kepercayaan. Wegah kelangan nek. Yang pondok karo kepercayaan grendo iki Mas. Kuwi wegah kelangan duran. Nek grendo iso ngene ora ngono grendo. Direwangi kelangan, Ora grendo lho grendo. direwangi kelangan akeh wae ndak ora diterima. Kepercayaan grendo ngene ora ngono kuwi. Grendo. Kowe padane ya para tamu disuguh Iki mah jadi sampel iki. disuguh-suguh.
Wah, ngono kuwi. Ora, perasaan gendol kene ora. Peringati kayak sapa dak ngopi. Heh? Wah, Wani ngopi rada kantor. jero kono sing Jero jane lho.